Cari. Lah kawannya kita. Jan, sembarangan tenan iki. Heeh iki. Kalau banci kok siji. Heeh, tinggal sik. Amit tuan nuwun derek langkung. Bekane ditonton sik. Sekedap nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, salam sejahtera kita buat kita bersama. Terima kasih atas atensinya di FKY yang ada di Kulon Progo bersama Kuda Lumping Amang Bekso yang dipimpin oleh beliaunya Mas Enggar. Ya. Ya, sorry bos. Selamat sore warga Indonesia. Selamat sore. Sopo pas muni kecak dulu. Orang ya begini tok kan. Aku ki wantu, termasuk wantu. Yo, nah terus. Ya siki lah. Delok ganjelane apa-apa dorong aku ora? Ngono aku kuwi ganjelane bagong. Wah, yang penting ngomong aku rodok lumayan. Nek jujur, sumpah demi Allah, gatelan aku iso. Ini plastik. Mau tak boleh konde-onde rana ning warung kono. Ya plastik. Nek malah kaya mbake lho. Ranciken. Heeh. Segone. Pas 15.000. Aku mau nyebut merek ndak kleru. Gatel e. Tuku bubur ning pasar Kewer. Cakep. Moga-moga warga Galur padha nyawer. Amin. Lah aku ora iso. Gentenan kowe. Ora iso nek iki aku. Jare banci senior kok ora ngerti. Piye to ya? Banci apa iki? Iki akan diperkono iki. Bapak Ibu niki lho, banci kok sikile jeji. Lho, gak boleh kan. Iki tak arep banci kok kerja, Bro. Banci kok kaya wong keduk sumur. Ah, biasane kan keduk sumur ku manuk cilik ra ketok lho. Mau ning mburi ora ngomongke manuk lho, ya ora saru lho. Aku ora ngomongke manuk. Ping titik. Bapak Ibu. Pokoke wonten mawon gandeng niki jane niku kula pun siap bahan cepak bahan wakih banget ora apusi lucu nganti poyo-poyo tenan nek gandeng wektune pun ngangsep nggih to dadose benjang melih mau nek enten tanggapan meneh nggih Bapak Ibu pokoke niku wau tuku bubur ning pasar Kawer muga-muga warga Galur oke sing nyawer ngenteni lho among bekso 3 2 1 lanjut. Ayo, piye iki bareng iki? Nek jabatan iki mangkat, Mas. Iki bon-bonan larang.